nganggo tumbal Semar. Tukunen kowe. Cejes. Meneng wae Pak nek payu larang keke, Pak. Ora apa-apa, ya. Ya, Tra ya. Oh, Petra setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane larang tak keke nggo ora apa mati kowe malah penak lho Pak mangane kowe urip perkoso to Pak. Waduh. Ngidoni Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu boyong Semar. Ora iso. Ora iso boyong Semar. Kena boyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Ndara Baladewa kuwi duwe pusaka ampul, Gong. Apa? Nenggala Alugara utamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, ora ngerti. Gandak blagunduk suaru gembal. Sumerante hawela. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Rasa omong kowe. Kene ora sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Aku cetha banget omongane. Semar kowe atagone Mandura arep tanggo tambal. Gosok kupinge. Apa Gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Heeh, saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek bareng digenah karo Panakawan sing jenenge Petra, kakangku, nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal kowe lah. Kewanen kowe sing ngucap. Aku jane ora mentolo, Bagong. Ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsae, udu sapi. Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karangkajembel. Nah saniki kula tak takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watoni wara. Kowe tapa merem to? Merem. Kowe lek tapa ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek tapa nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku ngerti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyong karo Semar Gagabrangan namanya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duduk Manangunung. Kowe duduk Pak? Ora. Aku jenenge duduk Manangunung. Wis rasa cerewet kok ngono ndak takok ora. Goleki rondo Pak. Moh. Kowe duduk Manangunung goleki rondo engko nggoro aku. Wis. Bales. Hah? Nek Bapak arep digawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah, gawanen Bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh Bapak meneh. Aku kelangan Bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem neng kono tanpa memberi sedekah sedikit pun kepada. Ana pancen warga nggo tumbal Semar, tukunen kowe. Cejes. Meneng wae Pak nek payu larang keke, Pak. Ora apa-apa, ya. Ya, Tra ya. Oh, Petra setuju kok.
Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane orang tak keke nggo ora apa mati wae malah kene lho Pak mangane kowe urip perkoso to Pak. Waduh. Ngidoni Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu boyong Semar. Ora iso. Ora iso boyong Semar. Kena boyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lak kewanen, Gong. Ndara Baladewa iki duwe pusaka ampul, Gong. Apa? Nenggala Alugara utamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, ora ngerti. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genah wis wangsulan ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, lah dalah. Woi. Nek meng bengok wae iso aku. Apa dunge Baladewa? Woi, blenal, panamane jajan sekedar wae. Wani arep lati ngono apa? Aku ya iso. Kowe aja pamer swara nang kene. Sero aku cangkeme mbok aku. Nyepelekke ora. Gong ku ndak kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan lho. Sing sabar. Terus kan piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Tru. Kene ora disemangati ngene iki. Lho sindane wis do grudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki, Tru. Sing loro diglundungke mrana wae kae. Mesake ora. Jero banget ya ora. Aja ango-ango lho, Pras, nganti ngono. Kok nek koyo saka kono wae. Dikai godhong medun ora. Tir ngono. Kowe iki malah werna-werna. Kowe iki kok guyung apa Baladewa? Kok melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku ki nesu kowe kok kowe mesam-mesem. Ora kena aku menglucu karo Petro karo Gareng ya, Tru. Heeh. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panusmane jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja kelakon to sapa kira-kira kuat nadai Kiai Nenggala. Kiai Kalogoro Barat. Diar. Ayo, kek pusakamu ki mutokke, Gong. Ayo Kaki, nek pancen kewan karo Baladewa. Kaki, tantang ana Baladewa. Kowe mepalangi aku nggone mbayang Semar Badranaya aja nglakon dosa Bagong. Nek ngendi papan ana terkati dayan. Diteter Baladewa apa Bagong sing tekaning pati? Gong. Ngopo kok mundur? Teratapane aku. Terus? Oke. Isin ditonton karo Petro karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter kadetayan. Bagong. Mundur. Ngapa, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundur. Aku wani, Pak. Ya ning mundur. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki delok temandang ora sah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong? Ora, ning kowe minggat tok. Kandhane ngeyel ora. Wah, getun aku to. Ra sida gelut getun aku. Gayamu. Moto penge. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar Rawi, nggo. Kula mang boyong. Kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa. Kula manut. Yen kowe ikhlas mapana dina iki tak boyong Semar Badranaya. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap kacarita nalika semanten. Arsamandha Kyai Semar Badranaya nenggi Sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasim lan kadidayan linangkung bebasan Dewa Ngejawantah. Dupi arsa ngrayang Lurah Semar Badranaya kena dayaning Lurah Semar Badranaya dawah kalenggak nata Mandura. Ilang sipating nata Mandura nenggih perjineman pasetan daya lumayet nenggih Sang Jaramaya.
Kadempel dibeteng karo anak-anak Pandhawa. Kowe wong Dandang Mangure ya dasar para nyata satra sisik Antarja. Kowe sapa? Aku Tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Arep apa? Boyong Semar Badranaya. Ayo sirnakno Antarja mati dening aku. Cerdas. Perang rasa dadak kokean polah. Tak canda tak gomblesek ning jero bumi. Modar mesti wonge. Ngene iki lho, wong top ngene iki. Ora kaya adine dadak. Kesel-selke awak. Iya, bener nggih. Mriko maju meneh. Lho. Kok malah dawuh. Aku lho pasrah karo sampeyan. Adiku Garutkaca durung manggang karya. Wah, lha malah ngaso ning antariksa. Nek ora tak celuk tuman wae. Kakangne karo adine wis nyambut gawe, sampeyan teng pundi? Wadyabala menungso Dandang Mangure padha nungsang kuyang lumbuk bentus. Ora kok padha kalah piye kae? Padha kalah piye kae? Ora padha kalah piye kae? Cara perjina manjim setan mriprayangan. Aja nganggo cara sing agal. Nganggo cara sing alus. Jiwane wong-wong kae disusupi men padha gelut dhewe-dhewe kanthi cara mengkono Karang Kadempel bakal geger. Oh iya, ayo Kang tak derekake. Ayo Kang tak derekake. Ayo alon-alon. Kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane mingkari bapakmu bakal miwiti mbangun Karang Kadempel. Nggih. Nek ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu. Sing nami Wadyabala Dandang Mangure niku mboten wujud menungsa tok.
Sing jeneng Wadyabala Dandang Mangurin niku mboten wujud menungsa tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Iya. Bener kandhane Petruk Dimas. Iya, mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lahir tok Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala Dandang Mangure iki dumati saka pirang-pirang perjineman ya ana, jin ya ana, berkasaan ya ana, setan ya ana. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho Kang. Tan samar pamoring sukma sunukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Datan prayitna nata pringgondani Prabu Anung Gatotkaca sinusupan balaning Betari Durga mila katingal abrit bergatak pasuryane nalika semanten datan taliwara anyandhak Ora Petruk linarak wani kagiat Risang Antasena wau. Aku ora wis omong to, Wadyabala Dandang Mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandhak gulune ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok sing kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki utang aku ora tau nyaur. Men tekan Ndara Garukaca aja. Kae ya Kakang nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Lah terus piye-piye? Manut aku doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku wae. Cah iki Kang Selupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa Suramrata Jemrata? Iban yen paca-paca. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja kelakon dosa mungsuhmu aku lho kare. Macak pancak bundakmu jebol siramu. Aduh. Kok Rek modar aku ora. Dadi colke ampun kaya ngaten iki Ndara. Sampeyan kenging napa, Go? Sampeyan kenging napa? Mit Kang. Apa? Kakang ora prayitna. Aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora mung agalan tok, ning alus ya ana. Sajahe Kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk. Petruk. Mbah. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cetha.
Lagi teko kecek, gulune ditekak dilarak. Kalau mencinge pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho, rasa dadak. Iki Kakang Garukaca mau diangslupi. Lho, sing angslupi sapa? Balane Bathari Durga. Oh, niki pun sadar derek. Wis. Bagong mau ya heeh. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate abang. Ha iki mati derek. Tajar gak semono. Wong ngapae? Jare Kang Slopan, wis mau ya nyok. Antel sisan. Jarene Kang Slopan kok jarene. Wis mari kok ya kok. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slopan. Iki bebayani lho terus nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takut karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti ku demit ora do diusir, Karang Kademel ora tentrem. Saniki, nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Ya, Gong, ya. Bedane mlayu banter banget. Aku sing nyurung saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena bisa nyingkirke Wadyabala Dandang Mangure sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Darasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kademel ora ming wadya menungso, Pak. Ning Wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slopan, Bagong ya Kang Slopan. Iki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Heeh. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi anggrana jim setan kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis ana mangkat Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ya Gong yo. Ya, sik aku ngapalke sik. Ya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ayo, Gong. Ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene sing piye to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke ning ngapalke ngene iki. Teguh ning ngene Yuwana, terus ning ngene slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana walah. Teguh Yuwana ning gone slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastini. Angel tenan iki. Pokoke dhewe kudu gareng meneh digareng. Gareng asal dijak aku ndak ngisir. Oh iya. Ayo ndi wong Karang Kademel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti.
Teguh Yuwono slamet, slamet sawasane Gusti. Biar mandi bapake. Ayo Gong aku wis entuk siji. Yuwono. Wah, jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti ah mudan. Apa sak? Hai. Hai. Ojo. Medani tenan iki. Teguh Yuwono. Teguh Yuwono slamet, slamet utang Teguh. Teguh, Teguh Yuwono, slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet, slamet kersaning Yuwono nang gone Teguh. Piye Gong aku ora apal. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Oh, aku wis sukses kok. Udus Teguh Yuwono slamet ya aku. Oh, kaya demit e bokongmu. Gong Gilogong. Gilogong demit Gong ora tau medeni iki nggo praktek. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Weh. Pinokio. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Teguh Yuwono. Cah kok ora igo. Teguh Yuwono. Dian, tak cokot ta, Reng? Heeh. Ketegelen. Tak cokot diase ora. Pancak pundake jebol mulune. Aku arep njaluk Semar liyane kangelan ning ngapalke aku. Ora njaluk liyane. Teguh Yuwono. Oh bapak, sopo-sopo arep dirapali, sopo-sopo arep dirapali. Paliyane Pak. Liyane Teguh Yuwono angel tenan asli. Tenan Pak. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora jadi, ciripit gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing ciripit gula batu kejepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing ciripit gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing sisilit gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Dak. Ora apa-apa ya.
Kowe mau njaluk bapak piye? Dinae kajate ora dadi, aku krungu kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing ciripit. Ha iya. Piye balenono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing cicilit. Cing ciripit tuh kecepit. Wah, ampuh iki, Truk. Iki matine nganggo kajak-kajake. Ha iya, bapak nek ngegak iki mesti ampuh kok yo. Nah yo. Ana minggat ana. Teguh Yuwono slamet sekon. Teguh Yuwono slamet sekon. Teguh Yuwono slamet. Gang, iki bagianmu le. Udus. Aku haus. Haus yang apa ora? Kajate ora dadi, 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 kajate ora dadi. Kowe dan reng asline demite udu iki. Andi nang kono. Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo. Tak ajar das lu kowe. Endi? Kowe lho. Piye kowe bungah to? Bungah aku. Gareng iki sing ora cocok tuwekan ora. Gong, saki ya Gong. Aku jane melas lho, Bro. Demit kaya ngene aku sok melas. Lho, iki ya ora ndi sanak, ora ndi kadang. Senengane godho karo menungso, ngono Gong. Apa ya kowe mentolo? Iki ijen kan Purwang lho, Gong. Ora ndi dulur. Ora duwe anak. Kowe madhep rono kok iso pas, Truk. Ayo mesake kok ya. Mbok ya wis saiki rasane di ngapura ngono lho. Supaya awake dhewe iki urip iki berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e. Bagong iki nekat ora. Greget tenakku. Rasane kaya kepiye ngono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi, kajate. Aduh. Ngapa, Gong? Dan balane Betari Durga ana sing nggawa mriyem, Bro. Siap menembakkan. Ngeri to. Waduh. Ayo ora krasa tetep empuk. Aduh. Wah dengkule. Anak-anakane pancen senengane dhewe. Kon gresiki demit kok malah udus. Imam iman lahir batin suci ora bakal kegodha dening apa wae. Semar ki wis tuwa. Semar ki wis menep. Ora bakal. Wis ora kurang jaman nom-nom aku biyen.
Ya nek ora wong tuwa tak keplak ndase. Wong gayane ngliwat kok karo tangan iki njawil til. Wagu ora. saking godha sang Kurukula yen namutasa sang Sri Bagong dalem Bagong non apa bener kowe ngoyak-ngoyak Bathara Guru? Heeh. Lho, ora basa. Anu nggih. Sebabe apa? Mulang matematika urung rampung wis tinggal lunga. Sapa? Aja edan, aja ngawur. Bathara Guru wis sesembahaning para titah. Bagong. Ayo dilereni nggonmu moto-moto Sang Hyang Jagannata. Nuwun sewu, Ndara. Nek Bathara Guru niku maringake winih Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipanirmala mongko sik njaluk Bapak. Niku kula ora apa-apa, kula ora arep mamon, ning Bapak wis paring dawuh karo Bagong. Nek Bathara Guru ora menake sakaremu Purbawasesa pasrahke karo kowe. Ah, niki kula menggunakan hak wasesa saya. Purbawasesa kula, mula kula nggunakake cara supaya Bathara Guru gelem maringi Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipanirmala. Terus kowe saiki tak dawuhi supaya leren. Ora iso. Sire ora iso karepmu piye? Tetep kula ngoyak Bathara Guru. Bagong, Nun, aku sapa? belum. Karo awake dhewe kok lali iki piye? Mbok priksa. Priksa ndasmu. Wah, Rubendara kurang ajar. Lah wong karo awake dhewe kok aku sapa? Lah ya aku jenenge wis lupa ingatan. Lupa. Wong edan ora kena dijak guneman sing apik-apik. Wose kowe gelem mendho apa ora? Mboten. Wose kowe gelem leren apa ora? Mboten. Bagong, Nun. aku sapa? Wah, loro sing edan iki wis. Wong loro do ra eling ora awake dhewe-dhewe. Kowe gelem leren apa ora? Mboten pokoke Bathara Guru mana? Bathara Guru pundi? Kula ajeng kepengin njaluk Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipanirmala. Nek ora gelem leren gak idak mutan. Lho. Kowe lho. Kok dadi kaya ngono kowe? Aku ki abdimu malah kowe ora ngewangi aku. Ngewangi Bathara Guru. Leren ora? Ora. Ora leren. Jangka. Ah iya aku ya wan. Utus. Wah, nek kena modar tenan aku. Pecah sirahe mbok yakin wis to. Iki nek ra mulih ana bapak, tak pasrahke bapak ya aja wani karo bapak apa piye Mas aku. Glimpangke meja Mas. Ora. Aku soalnya sing glodak ki ngomong apa?
Kowe nang omah kon jaga omah mah glimpang-glimpangke aja. Wah, antil bodar. Penyakit ratanan. Ya ora apa-apa dinggo gayang esuk-esukan ya terus. Iya. Men ora teko kekes banget. Bagong wis bali. Sampun, Pak. Endi ini? Ini dele wae. Lah, aku rak kongonan kowe tak kon njaluk winih pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Endi? Entuk gawe apa ora? Pak. Bathara Guru cetil. Bathara Guru pelit. Tak jaluki pelemper tangga jiwa Jawa sing wujud winih. Aku wis matur nek sing butuhke Babe Semar. Ning Bathara Guru ora maringake, malah aku ditibani anu Pak apa kembang api. Gus. Kembang api anu guntur geni guntur angin. Pletik-pletik ngono. Kowe lara, walah pengertine Bapak aku canggleleng ya, Pak. Dadi tibani kok ngono kuwi ora pasah. Ya syukur. Terus Bathara Guru tak uyak. Bathara Guru mlayu mabur. Iku sik. Lah apa kowe iso mabur? Aku njaluk aji-aji Bathara Antarada. Wah, jan bocah kok glidike ra jaman-jaman. Bathara Antarada jaluki aji-aji. Kae ra kaya antil. Wah. Canggleleng e. Lah terus dikai terus aku iso mabur. Ning ki mau tak jajal wis ra iso. Wis entek gase. Heeh, tikate gosong ya. Wis ra iso mabur meneh. Lah terus Bathara Guru prapta ning negara Ngamarta, Pak. Aku dipethokke Ndara Janawa karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Werkudara menging aku koyo Bathara Guru aku nesu. Ana ya nesu aku tidak aku endo. Lah terus mbok takono wong Jawa engko wong tekan kene, Pak. Janaka iya Semar. Ndara Werkudara ya. Kok do mlajar-mlajar ngoyak sinten? Ngoyak sapa? Ora wani omong. Do wedi lho Bapak. Kula niku takon kok do meneng mawon, do ngoyak sinten? Ngoyak Bagong. Terus anak kula. Iya. Ajeng dinapake? Gajung dase. Kandhane ngeyel kono ora ngoyak-oyak Bathara Guru kok ngeyel. Dendi Bagong. Kene pasrahno awak bandinge. Ambian. Lho kok sing wani omongan Ndara Werkudara. Karene nek wani. Lho. Ambane aku rono kadoan kowe rene. Wah, ae menungsane. Arep apa? Rene, kowe rene. Wah, kowe rene, tandangi. Wah, Kangmas sampun. Sampun. Kowe iki mbok ora cerewet ngono. Nek kowe doyak tenan modar tenan kowe. Bapak ngalang-alangi, Nasudi. Oh, semer sepatu. Kula sing kokonan Bagong. Pancen niat kula njajal kali Manik Maya. Niki wit seka dadi wujud Semar nganti tekan seprene niki durung tau ngrasake sithik mawon kanikmataning Suralaya. Lah kok kula niat pengin njaluk winih mawon lho. Ajeng kinarya srana anggen kula bangun karang kadempel kok Bathara Guru malah ora ngentukke malah mentala karo Bagong niku sampean nek iso menggalih sakniki mang petung sing bener kula napa Bathara Guru? Pancen cah siji nika nek kalih kula Sri Anaten. Guru niku nek kalih kula pancen ora duwe rasa tresna. Sing ana gething kebul sengit. Kula pendak-pendak kula duwe gawe kula duwe gegayuhan mesti Bathara Guru niku mesti ngrepoti laku kula. Ngopo kok beker-beker itu? Kang Supan munyuk terus. Wah. Supan munyuk ya sak karepmu.
Kangepan apa-apa sak karepmu ora. Ora ana apa-apa kok mere. Pripun sakniki kula tak takon sampean? Nggih. Lah terus aku kudu piye? Pun sampean mboten santen pundi-pundi mangke ndel teng mriki. Mengke rak manik moyo tekan mriki. Nek tekan mriki aja kula tanjeke karepe pripun? Saiki rasa caturan karo Bagong, caturan karo Semar. Coba aku ngelongi kayangmu apa? Aku ngelongi derajatmu apa? Ming tak jaluki winih loro til siji wae ora tok wenehke malah kowe arep mentol karo Bagong. Saiki sirmu piye karepmu piye? Aja ro bocah tuwek do tuwek. Ayo. Wah, bapak nek ngene iki medeni. Jiwae ditantang karo bapak. Aku nek wis nang omah ya medeni bojo kowe tak tantang. Awon bojomu kok. Wah, bojoku ki traing. Medeni lho terus bojone nesu. Oh, ora wani nyebut nek nonton streaming. Mecucu kowe. Mecucu. Siringan raruruan blas. Nek tak jaluki ide jukuk dhewe ngono kuwi. Aku mas tenang jane wong jukuk akeh duan. Ah iya. Ha digawe nesu wae iso jukuk akeh. Ana ra tak gawe nesu ora iso jukuk akeh. Ten ra iso dum-dum. Ah iya. Sirmu piye aku tak takon. Ayo, saiki mbok wenehke ora. Nek ora kowe tak tanting. Mutuh nang kene. Apa aku kudu munggah dhewe ning kayangan tak rontoki plempertangga jiwa. Tak gawake Bagong. Jambu dipun ora rontoki kabeh. Kowe do ngeleh ora mangan apa. Ya Pak yo, kose. Konjur ayo Pak. Ayo dirontoki saiki Pak. Mbane pangan munyo. Is. Beco ini ana wong gawe bahan senengane ngono kuwi lho aku ora seneng aku. Nun ngapunten iki gedange kula pangan mboten apa-apa biasane pangan munyuk ngono to. Terus pojok wetan. Apa? Iya. Hah? Inggih. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Menawi Kakang Ismaya badhe ngersakaken winih plempertangga jiwa lan winih jambu dipun nirmala kula caosaken. Mencra-mencre. Mau dhek aku nembung ra dikeke barang Semar sing ayo saiki piye tak tanteng mutuh kowe kejak apa? Terus pucet. Pajan wis. Yaene kok mangan gedang. Marai merinding. Iki apa to ya? Sir-sirane aku. Mangan gedang kok sir-siran. Marai ran jenak-jenaki wong mangan aku. Oh ya ini iki anggere ana siji mangan gedang, loro mangan kacang ki rasane iki. Ing ati kaya deg-deg ser ngono lho. Ayo rasa dingetke ora. Ah weruh. Ah iya. Wis gak dijaluk kowe pilih pertama-pertama jauh-jauh lho. Ulun caosaken Kakang. Ngono kuwi lho. Wong aku ki dadi kakang wis ngalah karo kowe pirang-pirang abad aku urip ning donya, kowe ning kayangan kanikmatan bondo donya, derajat pangkat tok cukup kabeh aku mung dadi kere kaya ngene wae tak trima kok mung jaluki karo kakangne kok kaya ngono. Oh ngono kuwi lho Om. Wih. Om sapa? Om Guru. Om Guru. Adine bapak to? Heeh. Aku wis glegekan terus ya terus. Ah iya. Irungku bundet e. Sedot kene. Wah. Antil jasmu. Kaya bayi kae lho. Irung butute irung lagi karo mbokne di ngono kae. Tak terus.
aku sentrap-sentrum ngene iki. Heeh. Iki nek ora golek anget-anget. Ah iya. Ayo kene. Wine. Jambu diponirmala. Pelem pertangga jiwa kula caosaken tangan kula kalih Kakang. Ribut ki bentuke kaya ngapa ta, Pak? Ora entuk. Kowe ora wenang nyawang wine jambu diponirmala, wine pelem pertangga jiwa. Ndelika, ndeloki kok ndelika. Wah, ndeloki. Us. Mangkel lah. Sesuk golek winih dhewe. Ya Reng ya. Nah. Ditandur ya Reng. Ngene wae Reng. Kowe iki sirahmu kok ana lendut tak tandurane winih. Nganti jekel yo rasane omong wae gek ping waton ngawur le omong. Ha nek ora ngono aku wis dicintai iki mergo kuwi lho. Ha iya. Kowe lah. Sinumun Dwarawati. Iya, Bagong. Iya. Wilujeng Den. Sampeyan nggih betake wine, ora mengar takon karo bapakmu. Mang takoni sing angel, men ra iso jawab. Bijine 0, Bapak. Pripun to? Kakang Semar nedya mbangun apa? Karang Kadempel niki ming supaya mecut rasaning para kawula sak Karang Kadempel gelem supaya bebodro rumiyin. Nek wis bebodro niku mengke mengkari ngrasake kepenake. Oh ngono nggih. Ya, Kakang Semar muga-muga kabeh mau dadi sarana pamecut tumraping para kawula sak Karang Kadempel enggal gumregah supaya papan kene bisa tambah reja, tambah endah lan setemah bisa ngrawake para piyayi-piyayi saka mancanegara. Monggo dipun wiwiti kanthi ucap Bismillah mugi saged kalaksanan, Ndara.